Senadyan aku bocah gunung gunungku ora susah ate nganggo bingung yen to pancen tresno aku senadyan iso dadi enak ya tibake. Nggih no. Nggih, muga saya teko sore luwih pinuk mengke. Iya iya, muga-muga ae iki bosmu ndelok streaming. Bose nonton streaming terus. Aku wong bose ya ora kenal sing ndi ya ora ngerti. Kula nggih dereng ngerti lho, Syukur Pak. ya enek sing ning panggung iki apa ndelok streaming. Wih, MC-ne tuwek ning tibake ya pinter ngono mbok menawa sok dijakne. Jare ra gelem. Nek ketoke menak kok sesuk gelem aku. Aku sing moh lho aku. Asem iki. Apa kowe ra kelingan jalaning omahku ana latar padha Sani Mas Jul Abdullah wonten Batam.
Sembah nuwun diundari Mas Ferry, dulur-dulure sing durung foto dijawili Mas Ferry. Nggih.